Colke luwih dhisik. Cak cek cak cek. Rumasaku kakang gowone ku. Apa sedulur pura gowone iki kaya aku? Nang kira apa? Tanpa kok sawang kok rangkul. Mus kakang Ranggawuni aku kangen kelawan kakang Ranggawuni. Papuntenipun nggih sedulur. Apa? Kene. Ora ujug. Sapa jenengmu? Kula Mintarsi. Saka desa ya? Iki saking Gunung Bromo. Padoke. Sampean sinten iki? Sinten ben sampean? Adnibaya. Putra saka ing Kraton Kediri. Nuwun sewu nggih sedulur. Pangapuntenipun ingkang kathah sih harumas kula panjenengan iki sedulur kula Kakang Ranggawuni. Ora dadi kowe pangapa, Mintarsi? Iki pripun? Katone linglung. Sakwise mlaku ijen keng tanpa kanca. Ora ngerti saka Paradumati ngrangkul saka mburi. Tenane ana perkara. Abdi kula niku mun suwe ditinggal kali Kakang Ranggawuni kula niku kangen. Kula nusul kemasuk panjenengan iki sedulur kula. Dadi gede cileke rumangsa kangen kelawan sedulur Ranggawuni. Nggih. Wis pirang-pirang dina ora bali nang desa sing kowe goleki. Apa ngerti papan dununge sedulurmu? Anji dereng ngertos kok. Ngantos sakmeniku Kakang Ranggawuni pun papan wonten pundi kula dereng ngertos. Apa sampean iki ngertos Kakang Ranggawuni? Perkara Ranggawuni iki tiba ing mburi. Kok tipu ing mburi jane panjenengan iki pripun to wis karepake? Yen pratelan kowe goleki sedulur Ranggawuni iki gampang. Gampang. Mengko aku bakal sabantu kelawan kowe Mintarsi. Sabantu karo kowe. Saestu. Niku tenan ki mboten ngapusi kalih kula nggih, Den. Neng, sik. Durung Monggo dhisik. tenan iki wis dibojo kok bisa legan. Bojo. Kula niku tesih prawan kok dereng duwe bojo. Kowe isih prawan. Nggih, isih prawan kula. Kowe isih prawan. Nggih lho, Den, kula Oh. isih prawan. Apa Yen ngono padha karo aku. Padha. Aku wis sejogo. Sampeyan iku isih jaga. Mangki rumiyin nggih, Den. Jane sampeyan iku sing dikarepake niku pripun? Apa sampeyan iku takon kula niku isih prawan apa wis duwe bojo? Saiki topalane nang takon kelawan kowe prawan apa sih? Wis dibojo. Nggih. Mergo kowe petawan aku wong lanang. Terus iki Saya makabukan malah sedulurmu Ranggawuni. Aku saged sabiyantu kelawan kowe sak utuhe nganti ketemu sedulurmu Ranggawuni. terus karep. Nang ono syarate. Dasarane napa niku lho, Den, kula niku tiyang desa, mboten duwe napa-napa nek sampeyan ki nyuwun napa kula mboten duwe kok. Aku ora butuhake bondo donya kaduwenmu ki ora. Terus nyuwun napa? Bondo donya kas negara kedung ing Kediri. Syarate Syarate napa, Den? Pripun? Aku lho kok dereng krungu. Sing banter nek ngomong niku sampeyan ki sing banter. Apa? kowe gelem tak pek bojo. Bojo? Kula sampeyan pek bojo? Yen pancen gelem tak pek bojo, nang di papan sedulurmu Ranggawuni aku sakung golek. Tenan iku. Aku ora bal goro kelawan kowe sok gelem dadi bojo. Ing janji lho nggih, kula gelem sampeyan pek bojo
Kakang. Yen to kowe kurang percaya jeneng atimu, ayo barang golek ana.